Nuwun, Mbah Mat. Apa ana gawe iki lho, Mbah? Monggo pinarak, Mas. Nggih. Ganti gawe iki lho, Mbah. Monggo pinarak, Mas. Jangkrik mambu. Terasi, Mbah. Wong anjene Mbah bermangan sego karo sambel. Beh ngene iku ben dina disalami wong bermangan tak ijik lek. Anjene wis tuwa ya, Mas, ana laline. Ya wis gak kesuwen, Mbah. Iki aturane ape ngomong. Dino kok golek ya kok dino iki ilang, Mas. Lah, kok panggah ngono wae. Ceritane iki aku ape tuku sepeda motor, Pak. Lah wis ana duwike. Minggu ngarep aku bayaran, Pak. Lah kerja. Bener bocah kocrok.